wis pokoke Marquez, Valentino Rossi, pembalap-pembalap GP ndelok wong Indonesia mesti mumet. Mumet ya. Walaupun Marquez, Valentino Rossi juara dunia beberapa kali. Ya suruh naik motor ke sawah, wali jungkir. Wong Indonesia ki paling kreatif ya. GP ndak di jalan raya, tengah sawah. Ya, motor sangar-sangar, iso ngeter ngumpul-ngumpul. Kok kali iki Rossi Marquez, ndelok mesti nangis. Ya. Ngiri gitu. Balap-balap GP ndelok wong Indonesia mesti mumet. Balapan tengah sawah, nganggo 3 bak. Tapi treknya ya dari sana. Sudah umum, panggal jelas. Indonesia liyane ora enek kok ngene iki. Kowe ndelok GP rasa ada yang Lombok. Nang tengah sawah kok ngene peo. Tenan, jantung mendadak cepat lho. Wong paling kreatif yo kabeh dijane gelem. Digambar yo bayaran karune piro. Balik ping piro mesti no. Iki gayane Pak motor iki tenan, nyelane montore modifikasi yo. Andal motor-motor kabeh. Iki motor-motor andalan top gandos iki. Wis lur, semangat sama bisnis. Bagian ini penting ora korupsi dana negara, anggaran negara, anggaran desa. Wong tani anggaran budaya.